Maka ini penting ada kesadaran ahli sunnah. Kalau Allah ngendikan, ya kita diam saja karena Allah itu على كل شيء قدير بكل شيء عليم. Kamu tidak usah kecangkeman orang Aceh diazab karena banyak maksiat, kowe malah goblok yang 13. Podo-podo maksiat wong Aceh rak maksiat wong Bali. Bali le maksiat wong Hollywood, Hollywood le maksiat wong Cina malah komunis. Nggak usah ngomong gitu, pokoknya azab itu Allah kuasa mengazab siapa saja. Tapi kita berhenti di situ, nggak usah ngomong siksa karena dosa. Karena kalau kamu ngomong dosa diperbandingkan ada daerah yang lebih dosa atau itu tidak wilayah kamu. Makanya Rasulullah itu kalau ditanya ada azab itu Nabi nggak pernah nerus. Ya sudah ada azab, tapi kalau mansus ya mansus, mansus misalnya kaum Lut itu mansus karena azab. Tapi kalau orang Islam kan nggak mesti azab. Bisa saja hukuman yang menjadikan malah mlebu suar. Kalau sama nggak percaya gini, dan saya menjamin pasti saya benar dalam hal ini karena saya berdasar hadis sahih. Sama-sama azab misalnya orang tenggelam. Banyak kan orang mukmin disifati Nabi itu mati syahid. Ayo tak lawan nak sing darani wong Aceh iku mesti azab. Tak lawan dunia akhirat. Selain wong sombong ya berarti tak maca hadis. Lho, coba Nabi beberapa kali ngendikan umatku sing syahid itu sekian sekian termasuk sing mati kon sing mati tenggelam coba. Artinya ada bentuk gharik yang justru syahid. Kecangkeman ora tau ngaji kecangkeman. Oh, tak lawan dunia akhirat. Karena sok sucinya itu. Sudah kita baca ayatnya berarti فيغرقكم saja, soal بما كفرتم itu otoritasnya wilayahnya Allah Subhanahu wa taala. Do sok suci do cangkeman. Oh, tak lawan tenan. Nak wong iku mlebu swarga aku usul Pangeran. Ampun Gusti. Niku nate ngenyek tiyang wong sak provinsi. Sok sucinya. Lo coba ya. Banyak orang mati divonis misalnya kamu, wah iku krono azab. Ternyata Nabi ngendikan mabtun wong loro weteng syahid. Gharik syahid, mahdum syahid. Orang yang mati keruban, kan kita tidak pernah tahu. Ya sudah, podo-podo tidak pernah tahu, pakai yang husnul khotimah saja, pakai yang husnudzon saja. Saya ulang lagi, ini penting saya utarakan. Jadi Allah saja yang Tuhan ngendikan itu potensi. Saya pastikan lah. Kita semua kenal Allah yang ورحمتي وسعت. Nabi berkali-kali ngendikan إن رحمتي سبقت غضبي. Sebagian riwayat bukan سبقت, غلبت. Setiap rahmatku pasti mengalahkan azabku. Artinya gini, kalau ada potensi azab, ya kita milih itu bentuk rahmat saja dulu, karena itu yang mesti menang. Jadi paribasane aku roh muni, mati kecepet omahe paribasa. Utawa mati tiba ning WC. Misal, aku tetap darani syahid, kategori ini mahdum. Enggak apa-apa. Karena menduga rahmat itu lebih gampang karena Allah jelas ngendikan yang hadis qudsi إن رحمتي غلبت غضبي. Berarti gamane pola semua itu lebih baik kamu tafsirkan sebagai rahmat. Nah, kecuali ada shorihul ayat yang mengatakan itu azab, tapi mana ada sekarang udah ada nabi. Misalnya kaum Lut kan Allah jelas-jelas ngendikan itu karena azab, ya sudah kita ikut mengatakan azab. Tapi kalau yang orang Aceh, orang mana-mana kan tidak ada ayatnya. Jelas ya? Iya. Mulane sing apik itu ngaji ku sing tenanan. Loh, kalau kaum Lut kan بنص الله misalnya حجارة كذا وكذا terus Allah ngendikan karena azab. Ya sudah kita ikut tentang kaumnya Nabi Lut. Tapi sekarang nyuwun sewu misalnya ada orang punya penyakit homoseks, kemudian dia kena azab. Ya sudah itu sanksinya Allah. Bisa saja azab ini kalau dia mukmin kafaroh betul. Memang ya azab, tapi oleh Allah dihitung Kafaroh. Kafaroh dan itu hadis sahih. Tidak ada seorang mukmin yang punya dosa kecuali nanti dia kena masalah, nanti kena ri atau kesandung dari Nabi dan itu nanti jadi kafarohnya. Jadi saya pastikan فيغرقكم بما كفرتم itu untuk konteks orang mukmin kamu baca separuh saja sudah, Allah itu mampu menenggelamkan kalian. Tapi khusus orang mukmin khitabnya jangan بما كفرتم, kan kita tidak kafir. Loh, kalau Allah kan maha tahu sehingga Allah berhak dong ngendikan بما كفرتم mergo kowe kafir. Kita kan tidak tahu, apalagi darinya dia mukmin kan ayat itu tidak kena. Ayat itu kan pada orang kafir, بما كفرتم ayat itu, kowe بما آمنتم. Boyo mikir, oh, ngene yo, suudon ora usah dilembagakno, suudon. Lah wong suudon kok dalil. Ijak ana panggunge dia. Wong suudon siri wae elek, meneh suudon kok dikai panggung. Jak-jak bisa. Lah suudon kok dilembagakno. Tak lawan yakin dunia. Bahaya itu, bahaya sekali. Ora terima bahaya, bahaya sekali. Ya, saya ulang lagi ya. Jadi kata qadir itu potensi. Enggak mesti terjadi karena kita tahu ورحمتي وسعت. إن رحمتي سبقت غضبي وفي رواية غلبت. Jadi kalau ada fenomena tak pilih dulu itu rahmat, terutama kalau pada orang mukmin. Mulane ngaji to, pun nang anut kula. فيغرقكم بما كفرتم. Sing berhak ngendikan بما كفرتم iki sapa nek ora Pangeran? Wong yang terjadi di Indonesia itu do mukmin, mana mungkin kita teruskan بما كفرتم. Rungokno yo, tobat wong-wong. Aman Nabawi anut Sayyidina Ali. Jadi Sayyidina Ali, aku sok ben ketemu Pangeran pertama, ngelapor wong sing masalah mbek aku. أنا أول من يجثو بين يدي الرحمن الخصومة. Aku wong pertama sungkeman yang Pangeran. Iku apa konfirmasi, musuhku mbek aku bener di. Aku sih yakin ngono. Aku sebenarnya yang ngono. Ulama dilawan bal ngenyek wong. Tapi kalau Allah ngendikan adab itu mau ngendikan potensi. Jong, nak kelakuan ngene, aku iku kuwasa mendatangkan siksa. Kuasa itu kan belum eksekusi kan? Bisa iya, bisa tidak. Maka ya sudah, itu potensi. Maka kalau ada orang mukmin ngalami apa-apa, itu sebagai ada banyak potensi. Yang mesti terjadi hubungan manusia dengan Allah itu rahmat. Wah, awas ya orang. Wes akeh murid kula nak di keyakinan tidak seperti saya, tak lawan. Karena ini menyangkut tradisinya Pangeran, sunnatullah hubungannya mbek kawulane iku rahmat. Bahkan redaksine kata cara aku ra ahli sunnah tak maknani majibno. Mari ahli sunnah nak darani Allah ora wajib nglakoni apa ya ono-ono wae. Maksudnya kula ya kan. Wis jelas istilahnya kan كتب ربكم على نفسه الرحمة. Cuma kita sebagai ahli sunnah manjan mengatakan Allah itu tidak wajib melakukan apa saja. Tapi Allah sendiri mengistilahkan dirinya pasti mewajibkan pada dirinya melakukan Rahmah. Rahmat. Baik, kula suwun. Hubungane wong mukmin be Allah iku yakini hubungan sing baik. Mergo Allah ngendikan be كتب ربكم على نفسه الرحمة. Sebagian ayat والسلام على من اتبع الهدى. Dadi anggere ana wong mukmin hubungannya ambek Allah itu untuk salam. Paham ya? Soal nanti ada salah-salahnya itu ya mesti wae wong ya salah. Aku rasa mbok kandhani. Macam kita pakai aku rasa kecangkeman. Didali. Sudah jelas Qurannya gini, di Quran sing ndi? Wah, saya pernah melihat ada kitab judulnya wela, ya aku isinya loh ini. Tak ulang lagi, saya tidak bosan karena kita ini نصرة لأمة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kita akan bela mati-matian umatnya Kanjeng Nabi. Nah, kan umat Nabi iman mbek Kanjeng Nabi, wis salat, wis maca selawat. Zaman akhir koyo ngene rusak isih ngibadah. Mbok tuduh nak kena adab. Ya sakit. Wis tak nak kena sanksi koyo Kanjeng Nabi lho nak ngendikan niku. Kanjeng Nabi nak ngendikan kan enak, wong mukmin kena eri, kena opo wae, bahkan susah. Wong mukmin kok susah, susah wae insyaallah dadi Kafarah. Mulane Kanjeng Nabi nate ngendikan إن من الذنوب ذنبا لا يكفره إلا هم المعيشة. Ana dosa iku isane kafarah nak kowe Susah. Saya ulang lagi berkali-kali. Pokoknya nak ono masalah mbek wong mukmin, sing gampang takwilane yaiku hubungane rahmah. Iku sing بصيغة الجزم. Mergo Allah ngendikan ورحمتي وسعت كل شيء. Setiap orang pasti mendapatkan rahmatnya Allah. Lah, soal nanti Allah rada ngekeki sanksi mergo duwe Quran ora dijogo. Dadi kiai ora tau mulang, terus rada diadab apa sithik-sithik, bojone minggat, rezekine angel. Yo nak pancen iku adab tenan, mesti asal wong mukmin statusnya apa nglebur dosa ora wis penak. Kowe sing hukume adab terus iku terus piye? Jadi anggap aja dikopiok ngono lho maksudnya.